sing iki, Dik. Ki sapa ki cangkeme? Ki saka Ngargayasa. Penyanyi kok cangkeme kandel men ngene iki. Kowe ki kok tombak susukan lho mesake. Le dandan awit sore kok ya teko kene kok mbok wirang-wirangke. Kaya ngemut permen. Ngadek kok kok e. Yo, Dik Anggun kene Dik Anggun. Dik Anggun lah. Anggun cantiknya. Oh, wah, ono wong wadon, lambene kandel men sopo jenengmu. Niki tak ini rakyat Werkudara pak, niku gadah kuku Ponconoko kan ngaten. Orang nek kok Werkudara, wah kan kaya ini. Apa enek kuncuk kuku kok semua gede niku? Jenenge Ponconoko itu kan gunu waktu tu ing nogo ya iki. Oh, ngono. Kowe ayu men. Iya. Ayo ngene. Eh, ayo Rene. Rene maksudku Rene karo Mas Bambang Rene yang ngono lho, ora kok piye-piye kok iku. Kowe yo guyub yo ngejak ngene. Orang mudeng kuwi. Durung ngerti yo, Mas. Eh, Mas. Lah, itu bane ayo dibadok to. Angkat se. Luwe tenan Mas asli. Ah, terakhir nang ngomah radio pengen bojone kok. Lah iya to. Mangan. Panas, panas. Jalo wedang apa piye? Yo, kono, wong loro. Iki diaturke pamundutan sing saka PSI lagune gelo. Oh, ngaten. Aku iki jek mung pengen roh bose naris kae sing ndi to? Sik, ku jaket apa? Ora tau melu ya. Oh, iya kae, iya kae. Oh, kae to. Heeh. Oh. Lerik kurumen cetha apa ora iki? Ya cetok kok ora cetok piye ta Mas. Lah ya kok ngenyak Pak Paimin mangsane gitu. Lah iya ta. Mangan blimbing lak yo. Ya ca, diaturke ca, lagune gelo. Landu. Wah tukang tip. Lemu ki kok ora kok sugih ki ora ki saking mlarat terus ora beri-beri kok iki. Ya. Gon kunggolei pot apotek kepingin ketemu najan ato tak parani mung nuruti ngareping ati panjeni ora tresno mbok yo kondo kondo sing prasojo ojo gawe kilo ati aku ora bakal gondeli keminter ngandani ora Mas Bambang karo Ajiku. Ora apa. Sing penting wong wedok kuwi nek omah-omah aja pisan-pisan wani karo wong lanang, jibaku perintahe wong lanang kuwi bener. Nggih. Mm. Kudu sendika dawuh mergo apa? Walaupun ada emansipasi wanita, namanya suami adalah pemimpin dalam keluarga. Nggih. Semono uga wong lanang ora kena nyonya wong wedok najan wong wedok iki kondange wanita yang lemah. Sebetulnya itu salah. Wong wedok iki sekti mandra guna.
lahir ceprot ana ngalam donya digawani senjata ampuh sing jenenge Sekar Wijaya Kusuma. Kasating Sekar Wijaya Kusuma kuwi iso nguripke barang sing mati. Apa kuwi, Mas? Tak kei conto mbiyen perang Brantayuda nek prajurit kula anu Pandhawa mati Bathara Kresna nggih mbol Wijaya Kusuma. Diungkuli tangi perang lah saiki ra ana nek perang. Iya. Nek wong lanang karo wong wedok apa meneh diungkuli roh tok ku lho. Celakan tuk ngono kae. Kowe mudeng ra Wijaya Kusuma. Mapan sak tengah-tengahe deteke menungsa siji, loro, telu, siji, loro, telu ing kene iki Wijaya Kusuma mapan. Nek cara ngantene iki jek anyar jek mekrok-mekroke harum gandane nek jek wangi ya Mas. Wis ngene-ngene iki sok-sok ya wis alum ya sok mungkin ya. Ya ora ya ae. Ya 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 ae. Mbok iki espre. Kaya ngene lelakonku. Something of her song. Nengen dinggon kunggulei pot ampote kepengen ketemu nasyan atau taparani mung nuruti karping ati bareng saiki yen pancene ora tresno boyo kondo kondo sing prasaja ojo gawe kelawati aku ora bakal gondeli. Sampun kepareng sowan lumantar lagunipun gelo.